Ajamu kan kaya hantu. Rumah hantu kan bayar 10.000 arep mlebu kok piye. Lah kaya malah bayar nek mlebu. Pertamane maca basmalah syahadat sak. Heeh. Nyembah dhisik. Heeh. Ah, terus tanda ngono. Aku hawane ingin nak ora cah cilik ini. Jawilen. Kok sik mergane duwite mbok gunake sik ta. Tak pake kok lor kabel. Ya ngguyu. Kene njaluk sangu. Ya bawani sing ambek. Aja cedak-cedak. Aja jawil-jawil. Aja cedak-cedak. Ora. Panjenengan iki Pak RT apa Pakum? Wes pokoke RT dol ngene iki. Ora apa-apa, ora apa-apa. Kan awake dhewe selalu bersama. Selalu bersama. Selalu bersama. Kudu sesandingan kaya Mimi lan mie goreng. Dadi awake dhewe mintuno kok mie goreng. Iya. Kamu ngombe sik lho, sinden gak ngombe ta? Kowe nyuara kok, iya. Ngene apa? Gimana napa-napa kok tarepawanmu ngono? Lalaga-lagaanmu ngono piye? Yen lewat aku kelingan ku pakai biar tak kuleret. Biar karo adik kecil. Ayo, ayo, ayo. Aku kowe tadi kerbau.
saya.